jane pacarku ya dalang lho tapi. Wis gampang ngono. Wis kae tapi apa pacarku ki to? Kae wis tak pateni ya. Kowe pacare Soleh Akbar ya. Iya. Andane kok. Wis ora apa-apa Mas awak dhewe lho. Andane. Kon selingkuh kan ora apa-apa sebelum janur kuning melengkung ya Mas ya. Sing alus to Kang Mas ya. Ya mengko dhewe sik mandha ka. Ya. Ya coba ditirui. Ya ki mlaku ngono rek. Eh, sing taruh sapa ki? Aku ngono baleni. Eh, Yusuf. Eh, Pak Sigare. Eh, karo sapa le? Niki kalih bojo kula. Eh, bojo kula. Entek pirang omah. Kok entek pirang omah to? Wong kok ngene cuk kene iki ra tambel akeh ora mungkin. Sederhana iki. Wong wedok sederhana iki koyo aku. Oh iya iya iya. Cinta tidak memandang wajah dan ra. Kok wajahmu Mas Yusuf bagusnya koyo ngene to delon to ya. Gandrung panggah nyekeli rokok terus. Sing disekel ya aja rokoke. Lha apa? Ya tangane no. Lah ngene no geng. Karo meneh kemlintine diroman wong ayu udah tutut rokok jatah kowe lho. Ayo. Dhewe lek. Lah lu disambut to ayo. Ayo. Karo kae sampeyan apa to Mas? Jarum blek. Ben nek ketemu nganu ya tak buketi kuwi ya. Oh iya. Nek ulang Semen. aku ulang tahun. Oh, ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7. Tanggal 7 apa? Juli. Juli? Heeh. Aku Juni deh. Deh Juli aku Juni. Gue nyedaki. Eh? Nyedaki Juni, Juli ini cedak. Berarti jodoh ya? Jodoh. Masa yang ngono nek? Lah kepiye? Sing rada romantis ngono lho Mas. Apa ini kurang romantis? Kurang. Dirangkul ngono apa piye lang. Pengen Mbah. Ora, aku kok golek sini dalan wae. Tela, and I'm not.
matur sembah nuwun. Ya, Mak. Eh ya sing jeneng wong nyambut gawe iki nek dilakoni seneng mesti ya ado ngono kuwi. Ha iya. Iki mau sindan le latihan joget ning transit wae nganti koyo wong gendeng. Ha iya. Ora apa-apa. Ya kanggo nyenengke para warga ing Laladan Banyumanik kene kok ya nduk. Ha iya. Luwe dhisik ya saurunge ngaturke uluk salam kula nuwun wonten ngarsanipun nggih menika panjenenganipun keluarga besar Bapak Haji Hanafi ya pidalem wonten ing Jalan Tirta Usada Barat nomor 2 Kelurahan Pedalangan RT 2 RW 3 Banyumanik Semarang. Ya, Mak. Acarane bengi apa? Ya iki tasakuran ya utawa soft opening Griya Kos Jelita 3. Oh ya. Aku mau krungu tembunge Pak RW mau ngendikake apa carane tasakuran peresmian ki apa ge? Apa ge jenenge? Ngung selepi apa ge jenenge? Napa, Pak? Wis pokoke niku. Ya. Ngung selepi kos. Iya. Anak kowe ngung selepi liyane. Iya. Ayo kanca-kanca ya do guyu wong kuwi sok krepane dolan gun ngono-ngono kuwi kok. Ayo. Oh ning ora nek insyaallah kase menjane Bapak Haji Hanafi iki ora ora entuk ngono-ngono kuwi. Iya, ya terjaga kok ya bener-bener kos elit kok ya nduk. Ayo. Aku mau munggah biyo lantai 3. Iya. Ana calon sing bakal digawe lift. Iya. Nek iso wis dadi ngono wis aku munggah medhun numpak lift. Ayo. Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Awit sampun kemareng nimbali kula sak kanca saking Gunung Kidul Handayani Ngayuk Jakarta Adiningrat. Ya. Kowe saka Gunung Kidul apa saka Bantul? Gunung Kidul. Oh iya. Sing saka Bantul kuwi kanca-kanca. Ya, ya campur to, man campur kon, Nduk. Ya. Matur sembah nuwun awit sampun kemareng nimbali kula sak keluarga Brayat Ansor Laras. Ya. Sowan marak sowan wonten ing dalemipun Bapak Haji Hanafi sak kulawarga mugi adicara tasakuran utawi peresmian utawi soft opening Griya Kos Jelita 3 mugi-mugi saged migunani kagem sedaya para warga masyarakat. Amin. Dipun ginaken kanthi sarana ingkang sak apik-apike sak sae-saene ya Nduk. Ya pancen ngono. Mangayu bagyo sartane nderek ndedonga muga-muga nyane Bapak Haji Hanafi sak kulawarga tansah pinaringan sehat wal afiat. Amin. Tinepina saking rubeda cinaketna ing karahar jalan kayuwanan. Amin. Dipun lancaraken rejekine digangsarke digampangke golek pangupa jiwa kanggo keluarga ya Nduk. Ya ngono mah. Nyuwun pangapunten menika radi pilek. Iya. Ora apa-apa. Sing penting ya wis ngono kuwi. Ya. Matur sembah nuwun. Ugi kula ngaturaken panuwun dumateng panjenengan Pak Dwi Ketua RT 3 rikala tanggal 6 Agustus tindak wonten ing gubuk kula wonten ing jeruk legi katongan nglipar. Ya. Sak brayo tageng kalian Pak Haji Hanafi rikala semanten nimbali. Ya. Kowe yo ketemu ora pas kaya aku turu. Oh iya. Ora apa-apa. Ora apa-apa kok. Iya. Matur sembah nuwun. Mugi salam-salam kagem warga masyarakat wonten ing Kalurahan Pedalangan Banyumanik Semarang. Ya. Kagem sedaya pamirsa YouTube live streaming mboten kata lumayan ugi kagem keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya. Lan sedaya grup Pandagyu. Ya. Matur nuwun ya Nduk. Ya. Wah, seneng iso tekan kene. Ya. Kowe nek arep reti apa? Aku neng transit mau awur sinden-sinden. Wah. Apa kowe iki? Nyolongi kosmetik. Oh. Ta neke sapa? Tak neke. Iki tak dol neh kok ya anakku. Iya, wong isih anyar-anyar e. Iya. Karo Mas Oki kae mau. Iya. Ora neke kene kok ya nduk, karo kanca dhewe masa ya arep dipangan kok ya ora mangun. Ha iya. Aku jujur kok aku ngomong jujur lah, wong mau ki ngopo-ngopo ora neng transit ya ora ngopo-ngopo. Iya, wong yo gur gojek yo karo ngomong keleke wong biasane
Orang ngono kowe ora ya mung kanggo guyon kok, Nduk. Iya, Matur nuwun. Ya. Bengi iki bintang tamune wis rawuh. Sapa? Jane Mbak Niken Salindri wis lenggahno ing kene. Iya. Mau jam 10:30 kowe wis munggah panggung. Wae nganti gawe geger para pamirsa. Geger iki mergo sangka senenge iso mriksani langsung menjane Mbak Niken Salindri. Iya. Mau esok apa mau sore awan mau rak tekan kene. Iya. Rombongan bis sinden kuwi rak jenenge ya Mbak Niken. Iya. Lah ana ibu-ibu ki ngruyuk Mbak Niken sing sinden kuwi. Iya. Kowe Mbak Niken sing tak apali mung Mbak Niken. Iya. Ning transisi crito kengko gelo apa ora ya. Engko nek aku dene kan Salindri ya ora. Tiwas jebule udu. Ha ya ora apa-apa. Ini kan Supri kuwi. Iya. Ya ngono kok, Nduk. Iya. Matur sembah nuwun. Bengi iki Mbak Niken ora dhewe. Iya. Nanging dikancani karo pepundenku. Sopo? Mbah Gareng Semarang. Oh iya. Bapak Idamar. Udu Bapak Idamar. Iki Mbah Idamar. Oh ngono. Iya, Mbah Idamar. Iya. Moro tuane Mbok Idamar. Oh iya. Iya. Wis rawuh kabeh. Iya, diaturi munggah panggung ya, Mak. Iya. Pelok, Mas. Ya, rak seperti ayo do dicekel tapi dhewe-dhewe. Wis sing ngulungke bakso seleke sik. Jeruk karot adune. Monggo jeneng Mbak Niken. Kalian Pak Si Gareng Semarang. Loh. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu ki. Nggih. Pripun kabare? Alhamdulillah, sae pangestune panjenengan. Nah, nggih, sae wis sae sak apa-apane. Nggih, waduh niki dereng tepangan lho, Mas. Heeh. Anu Salim riyen no. Oh, nggih, nggih. Ya, salim dulu kita. Yusuf namanya kula Yusuf. Niken. Iya, waduh. Ning gone YouTube ki kaya apa ya? Kaya kayak tak kira ki kaya apa senenge ireng ngono lho Mas Amen ki bae iki manis tenang. Ya ireng tenan nyapa tangane kono ki ora aku wis aku ki jujur ya aku saiki mbrahmana dadi ora arep senggol gepok wanita sing arep mbek sampean ki ya sapa wae jenenge tepangan kok ora ya ora apa-apa sampean kita sih sekolah napa pun libur niki dadi mayang lho mboten maksudnya masih duduk di bangku SMP apa SMA apa kuliah gitu loh. Ya masih balita. Tenanan Mas. Aku anu kula SMA. SMA kelas? Yeah, kelas 10. Kelas 10 iki berarti kelas 1. 1 SMA nggih. Nek jenengan kelas pinten? Kelas 3. Oh SMP. Nggih. Oh nggih. Aja digathuk-gathuk ning kon netizen dong. Nesu kabeh. Kanjane kok. Iya, sugeng dalu Mbak Gareng. Wis tutuk-tutukno kono. Bae nek bae. Bae iki kosek, bae kosek. Ora, aku wis ngrumangsa expired tok. Mboten ah. Ya luarsa. Ngene lho. Sok ken-ken, ken, sih. Adik bubuk ya. Lah piye kan senenge namanya juga sayang. Ya sayang ya sayang orang gathok ngono kuwi kok. Sugeng dalu Mbak Gareng. Uripmu ki lak lagi wae. Nggih. Kok lagi wae wis pulung wis enek pirang-pirang tahun. Iya nek dibanding aku saiki akeh jebakan Batman. Loh. Jebakan Batman. Contone piye? Ngati-ati ya. Ketoke disawang ki nyenengke. Diombe ki ya enak. Ning ngantem cengol ngene lho.
siapakah itu? Kaya minuman keras kae. Minuman keras iki luwes kuwi enteng wis wah. Ngati-ati iki ketoke kok ngene, kowe kepengin ngerti. Heeh. Kowe kepengin entek sawah entek omah ya iki. Kok kaya slot. Wong urung pengalaman kepethuk wong wedok ayu pisan kok terus bebeki. Sinten lho sing bebek sapa lho? Ya wis meri, meri yen ra bebek meri. Lah ya aku ra piye-piye kok ya ora. Sabar, yeah. Kepethuk wong wedok ayu ki sabar. Yeah. Konone sing sabar akune sing ra sabar. Are ngopo? Konone lo meneng ae aku sing nyesek kok mau. Kuwi. Pengakuan saka kono dhewe. Oh dadi iki mau sing ngoyak kowe to? Aku. Terusno. Ah tapi ki sing ngoyak sing lanang jebul sing wedok ta? Aku nak yo perso dhewe cedhake rene aku yo rene-rene. Kene lho. Apa-apa ki disesuaikan karo awake dhewe nyambut ning ndi, nyambut gawene ning ndi. Iki nyambut gawene iki ning Pengrawitan. Nggih. Kelurahan Pengrawitan iki lak. Iki niki kelurahan Pedalangan, Pedalangan. Ayo dalangi gur siji Pengrawit ki akeh kok. Nggih. Dadi ning Pedalangan iki nggone wong seneng seni. Nggih. Dadi samubarang harus dilandaskan oleh seni dan budaya. Leres. Aja wah tekodok terus kowe dhewe ya ngono. Ngapa? Jaga martabate bae. Ngapa? Wong Pak, aku ki biyen ra tau ngono kok kowe terus saiki weruh an iki. Lah terus piye le carane kenalan ki? Woro Yusuf wis sik woro-woro. Wah, kowe urung tau woro nom-nom aku kok. Wah, iya. Bagus tenan, ha. Tenan. Woro Yusuf kowe kowe wis kedanan woro aku nom biyen mutah-mutah kowe. Tak kira nek saya niki. Nek bener. Yusuf itu nabi yang terkenal dengan kebagusannya, ketampanannya. Injil. Jadi ora elok ora mokal yen kowe tertarik karo Mas Dalang. Kanjane. Kae ora disebut Ki Dalang ning Mas Dalang, disingkat Masda. Ning jane yen Masda kelarangan kae, kae tingkatane ya Luxio. Pajiru aku. Pajiru aja mbok pajiru bar kedol pajiru aku. Urung ikhlas critane. Nggih. Ya, rati mriki Pak De, rati mriki. Dicelak mriki nang. Ora ketok nek ngono ora ya ketok. Ora ketero. Aku rumah saku kaya main ning jero sepur ya. Penontonnya kaya numpak sepur kon gerbong. Nggih wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dipun timbali teng tlatah mriki melih. Lho, pun ping pindho. Oh, kula pun bolak-balik, Mas. Ah, aku dal gareng gaul kok. Daerah pedalangan kene iki khususe apa ki iki dalan infus iki. Iki lak gang infus to. Kok iso gang infus? Tak kono iki alamate pundi, Bu? Lah ya Tirta ki banyu sada ki obat. Wow. Banyu sing ngandung obat ki infus. Iya. Ngono, iki infus iki Tirta Usada ki sabaku. Nggih. Heeh. Nah, iki kene kecamatane Banyumanik. Nggih. Yen sebelah kono Temlempar. Temlempar. Nek daleme pinten kan? Temlempar ki Tembalang. Tembalang. Lah ya Balang ki lak lempar. Ah. Tembalang koyo Temlempar. Oh, Tembalang, Balang-balangan ngono ya Mas. Lah ya yen kecamatanku Penguisan. Penguit biyen pedurungan bareng aku wis manggon ning kono dadi Penguisan. Ngono. Marai bocah saiki ora tau piknik. Healing to, healing. Ayo ben gaul sithik kaya ora. Healing. Healing ning endi wae healing? Ngene iki tanggapan ngene iki wis padha karo healing lho, Dik. Kandhane. Oh, ngiras-ngiras ya. Heeh. Mm-hmm. Iki lho. Aku mulo kepengin dadi dalangi ngene iki. Ngapa ngapa? Pokoke anggere wis jejer siji adegan pertama terus udah tudut tok ngene iki. Kamangka cek cilik ya, ya wis sudut ya. Lho, ning cilik umure ning iki ora iki ora akeh lho. Bahkan arang-arang bahkan 1001. Orang sing kewahyon kaya Mas Yusuf iki. Ya iki. Dudu sanak dudu Pak kadang aku kaya nonton almarhum lho. Almarhum sinten lho kok? Almarhum Seno Nugroho iki jan plek kaya kowe. Nggih. Wis leres ngene. Lah muga-muga nggon ngonone aja tiru ya, Le.
Gan ngono niki apa, Pak? Sesuk tak kandhani ya. Boten konangan uang. Iki kewahyon, Nduk. Dalam kewahyon iki ya pas nusup iki. Nggih. Kula niku jane tiyang ajar ming nyoba-nyoba lah kok. Delalahe dipun tampi dening para masyarakat mriku. Alhamdulillah kula syukuri, Mbah. Niki nang saestu lho, Pakde. Ngefans sekali kula kalih Mas Yusuf niki. Wah, aku sing ngefans karo jenengan kok. Aku ki ngefans karo Mas Yusuf. Aku jane yang ngefans ning terus dadi ora ngefans. Lah nyapa? Ora tau ngejak. Padha. Ya lah kayak gitu, tapi sing ngejak ya sing di omah ya toh? Sing ngejak Pak Hanafi. Pak Hanafi ya? Udah Mas Yusuf dewe ya? Wah Yusuf ora tau ngejak. Ora tau deh sing dijak wong kono kabeh. Kamu kok tenan lho. Ngene Mbak nih kan. Nek kon ngejak kok anu WA, calling WA wae. Angkon arep kontak iki mayangane kene ayo melu ngene. Ayo. Tak omongi ya. Pripun? Aku ki yo mantan mafia. Heeh. Jadi jurus-jurus ngono ki aku wis apal e. Perkara job kok njaluk WA, WA. Ya WA manajer e wis. Kowe ngejak niken melalui aku. Oh nggih, siap ya. Lah ngopo kok gak WA nan aku dhewe? WA-ne Mas Yusuf dikene WA aku ngono. WA aku kan ngobokke WA-mu ngono. Lah WA aku. Lah WA-ne sampean wis bosok no. Cetal warso ta. Wis ganti ya ya, nomere ganti. Kowe iki bar tak gosok minyak zaitun. Wah, aku omong karo bocah-bocah ngene iki. WA dhewe WA. Lah ya WA. WhatsApp kuwi lho WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp iki ya memang WA iki WhatsApp. Ya. Dadi ning tembunge aja WA-mu dilebokke WA aku. Lah Mas Yusuf sing ngomong ngono lho kan aku WA aku dikene nggone Mas Yusuf, Mas kan nomere sing diwandhawi malah lebok-lebokan apa? Lah ngelebokke nomer ning HP kok. Lho. Lah ya sampean berarti sing salah paham ya, tuwek salah paham. Ndak boleh berpikiran kotor. Itu namanya Victor. Pikiran kotor. Kira-kira WA-ne budemu sik iso telepon iki aku. Lah apa teko budheku bareng. Lah aku ki wis tua ngerja omong kaya ngono ki ora genah pikiranku le. Ngene lho. Kita tuh di sini ikut bersyukur karena yeah. Pak Hanafi telah membuka tempat kos. Wow. Apa? Soalnya kowe yen malaria mbok aja nang pojok. Wong ja omongan menggeh-menggeh. Lah, ini dibuka untuk kos-kosan yang ketiga. Waduh. Chapter 3. Ketik non chapter 3. Kecek. Pak Dhe radi mri. Rene wae, Pak Dhe. Kowe engko yen nang kono ora dibayar malah bayar lho. Dene. Aku kepethuk niken iki sesuk kok bali 20 tahun kepungkur. Dhuure padha, dhuure. Nah, dhuure padha ning ya iki ikut bersyukur Pak Hanafi telah membuka tempat kosnya yang ketiga. Alhamdulillah. Karena yang pertama itu di daerah Yana Kleru lho ki. Nggih. Sing kos-kosan pertama kuwi diteke ning daerah kira-kira kuwi. Kuwi mbok menawa. Oh piye to jane ngerti tenan apa ndak? Sing duwe iki Pak Hanafi aja takon aku. Sing genahe teng pundi? Wonten pundi, Pak? Mantasi. Bekasi. Lah ya Bekasi ki mantan. Wah. Mantasi terus yang kedua ki ning BSB. BSB iki ya Semarang uga yang ketiga sini. Oh nggih. Wow, alhamdulillah. Jenenge Jelita. Kose. Jenenge Jelita kuwi tegese ana. Napa? Je. Je iki jelas ini tempat untuk kos-kosan. Nggih. Okay. Li. Aku suka Li. Li ku wae. Maksudnya terjemahane sampean Li nek mau ya apik ngono lho. Kopengi budhemu tak takonane. Seneng ora ya. Lihatlah betapa bersih dan rapinya tempat itu. Kan elok tapi tampak nyaman dan aman untuk tempat kos. Tepuk tangannya. Cerita. Jan mletik tenan. Lho aku ki ning didi kulino ngonceki ya.
Oh, ngonceki jajal Pak Has. Hanaswi. Pak Hanafi, nuwun pangapunten, Pak. Kok padake sabun, Mbak? Ah, Hanafi. Hati halal semua harta yang dimilikinya. Nah, nafasnya untuk beribadah. Nggih. Pi. Fi, fi. Oh ya, fi. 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 Iki ora gadeng sing muni iki wong ayu ya tak lek. Finansialnya sebagian besar untuk sedekah. Luar biasa. Alhamdulillah. Nek iki yo sedekah dono rasa gawe tontonan nyenengke piyayi kene. Betul. Iki Yusuf. Yusuf. Ya Yu. Ye. Yune yang ngerti sup iki lho, sup iki sup ayam apa sup apa? Yusuf, yuki Yuswani sih muda. Sup. Suki, ini su mati ni feta. Suki, suki sanggit, suki carita mergo dalan. Amin, terus. Fi, familiar bucai. Mika, Mika. Nah, saya ini dion saya. Mika, Mikensalindry. Niken Salindri, ni. Si, Niken tak unca aneh sih ya. Dion saya ini kene. Yo jo, dowo Niken wae lho. Ya Niken, Niken. Niken. Nengat kene apa? Niki niate ning di papan hibur sing mirsani. Nggih. Ken. Ken napa-napa purun waton dibayar. Oh iya. Wah, ya tidak semurah itu Ferguson. Maksudnya dalam apa? Ya ndak mau aku. Emang gue cewek apaan? Maksudnya dalam rangka menghibur di atas panggung. Jangan kau kok nyanyi kowe jatil ya oke. Apa wae oke suarane apik, pawane becik, rupane ayu. Lah gurune sapa sih? Mbah. Lah. Lah gurumu sapa? Sampeyan no. Engko darake aku sombong kan. Aja diketok-ketokke. Wong anak kowe bodoh kok kowe pinter. Anak kowe malah blas ora iso nembang, ora iso joget. Amarga mboten diturunke kok ya. Pakde, pakde. Apa? Iki ndongakne kagem Bapak Hanafi. Hanafi. Kalian Ibu Hanafi? Nggih. Nggih. Nggih, didoakan semoga semakin jaya selamanya. Amin. Sing penting sehat selalu. Amin. Panjang umure. Betul. Dipun paringi rezeki kang kathah barokah ora lekaning malah kebak. Nggih. Mergo harus didongakke. Beliau itu termasuk manusia yang tebal imannya. Iya. Makanya aku sering ngonceki apa to tegese tasakuran. Nggih, napa ning? Takui tandanya orang yang tebal imannya. Jangankan diberi rezeki, diberi penyakit pun tetap bersyukur karena Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Nggih, leres. Makanya dia bersyukur. Po titikane gampang. Wong sing bersyukur pun imane tebal, ning wong sing imane ora tebal ki titikane gampang. Napa? Yen wong lanang semakin kaya semakin nakal, ning yen wong wedok semakin nakal semakin kaya. Ya padha wae kuwi. Ya ora padha. Bentene napa? Kok iso? Ya kuwi profesine beda. Wis pikirin dhewe wae ya urung nyandak marai. Nah aku nyandak kok aku. Oh nyandak? Nggih. Oh ya nakal berarti kowe. Dadi kuita sah-sahnya kalau diketahui orang banyak seperti malam hari ini Pak Hanafi syukuran sing mengetahui orang banyak. Kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan ini tirakatan. Nggih. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Ini tetap walaupun bagaimana manusia itu diperkenankan untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Leres. Ngono. Ya. Ngerti ra? Nggih. Ku perkara ngene iki syukuran iki gaweanku. Tak syukuri mlebu gethuk barang ngene iki mau tak syukuri pokoke. Mlebu gethuk apa ta? Gethuk kuwi sumbere lagu. Oh, sore-sore Padang boleh. Kuwi sumbere lagu campur sari. Kowe campur sari apa? Sing biyen aku apa sing suwe ora tau metu. Nggih. Kuwi lagu apa? Gethuk liyane gethuk apa? Campur sari. Liyane gethuk nganu. Sing suwe ora metu-metu. Apa?
sing suwe ra tau metu ki anu aja dipleroki ngono-ngono kuwi ta ha aku kuwi lah ora lagu campur sari oh iya deng apa ya wis sesuk go PR wae nggih kok mikir ngenteni mikirmu kok suimen jam 12 santri peko mangku purel apa aku ora tau tak apa mangku purel ora tau tak apalke mangku mbok dhewe wae kabotan kok bangku wis bakune iki sumber lagu nggih okay. Nah mula kudu diwet-wet biasane lebih apa kuwi lebih awet lagu-lagu nggih okay. Buktine nganti saiki gethuk ya tetep metu nggih ngono ning nggih enten sing suwe ra metu-metu nggih enten wis biasane ora cocok pekowe kowe arahmu are ning ngono to perkara kok ngono sanggitku le nggih ya kan ya iki piyayi kene iki mau izin Mas Yusuf monggo iki ning kene iki ngenteni suara niken karo polahe niken ha polahe berat-berat apa jenenge kok berat lah ya kowe mah to apa ngono wae mah apa mate sing suwe ra tau Banyuwanginan mawon oh nggih Banyumani iki kadohan kene iki Banyumane sing cedhak wae aja Banyuwangi. Paling ado ya Banyu Biru ngono lah. Apa kuwi nggon apa? Kuwi ya nggon desa, kecamatan. Ah nggon ngono kuwi ngono. Sing lagu kira-kira kuwi polah apa? Ya kuwi Banyuwanginan wae. Kan aku teko Jawa Timur to. Nggih. Iki termasuk Jawa Tengah. Jawa Tengah. Ya diparing sing kasar wae. Nggih, mangga. Napa tembange? Sing kasar. Mayat mayon. Sing kasar aja halus Mas, yen halus ki. Halus ki yo siwir. Plinti. Nanirino. Telundan. Eh, kleru ya orang ngono ya. Ora. Engko sampean sing nang sing ngumpul ngono kae lho. Oke. Okay. Ya, ya. Ya. Saben bengi. Ya. Toni, kowe lindik sing nah Toni. Sapa pegedarmu jenenge apa? Hayu. Ayo. Kok Toni? Toni Suhayu. Oh ya. Kuwi ceking kok ya jenenge. Nggon Ronaldo Wati ya. Mambiat. Maya. Aja dibalik. Sik Mas. Tak ngematke sik. Lah ngopo ki Mas? Ngematke iramane. Ngematke sing arep mau sing mburi. Eh, ngarep ra ketok. Aku sak entuke yo. Ora pas. Ngene iki lho anggere aku ora tau mbok jak ngene iki ora tau. Ora sopan. Kene lagi ngeden kono wis blok sacek kok. Sing joget aku kok sing nafsu kowe to, Mas. Ora ngono, arep dipaske jenengan obah wae kok. Oh, kudu ora entuk obah ya. Oh, sorry, Mek. Kudu obah wae ya mleset. Iya. Suarane tak kira ngendangi sapa? Sapa kae ora jenenge sapa? Loh. Sukir. Sendang gitu. Sukir. Sukir. Ya. Yo. Sukir ngarepane pecel. Ya. Kendi. Si pinter jangan sukir kae. Wis. Wis, engko tak jak ning KBRI le. Ah. Lho, ngopo? KBRI. Napa niku? Kali Banteng belok kiri.
Wong takon dalan. Urung ngerti sesuk kowe tak jak dhewe kok. Oke. Okay. Ngerti ku meng Bandung. Ya. Nyeram. Miai. Aku lagi iki lho mekekeh kok. Pak ajlok iki. Bedah. Ngene iki lho. Ngene iki mak cereng. Temenge angger lek pokoke jegleng aku iki penak. Aku krungu mak klothok opo kan. Rumangsamu nggonku iki kaleng ngono iki. Ora mak klothok iki swara panggung iki lho dijloki iki. Aduh. Mangsamu apa aku ini gede gebol omplong apa emak klotok lu langsung piye Wih, miring ini enak, miring ini. Kau kok apa-apa enak terus? Ayo, jadi apa-apa dirasake ya mesti apa-apa enak. Nih, sampean kira agak lemes loh, gak ada yang. Kok iso? Es tuwek. Mau kuih mergo sok rasok ngunjuk jamu tetes herbal biomoringa. Aku ya jane ini ke arah kepetuk niken ini harus ngombe pil. Anu kuku kita kuku Bima kayak minuman kok ya rapil kok ya kayak minuman rapil kayak oh minuman minuman lah mau dikai karo bojoku nyong ngombe sih apa kuku Bima kuku Bima tau be katut sak jempole ayo ini kita lagi Pak De akar sinden-sinden kita guyu apa apa sampean ki wes tuwa ya to wes mambu lah kok dirupung laler orang ngawur lho orang ngawur lho wong sing dirupung laler kuwi malah umure dawa mergo malaikat pencabut nyawa arep jiko mambu mundur ora sida malah sing wangi-wangi iki cepet wut oke iki wah wong tau terjemahan mati ande maksudnya iki mambu rong adus ngono kae lho kan biasanya gue ngaduh ke kan ditemploin laler ngonong aku ki mau ngerti yang pasang aku bengi ki kue ki banyu rongkol tak entek ki dewi lah ngomong lho ngomong aku ki banyu lak suple mas oke lho piyayi kan mandi banyune tuku menjeri kan itu mas tuku lho wong kene ki piyayi kok gagalan mampu wadah ki ecek ecek iya iya adus mergo yo pame mati. Wong kok senale nek sak ana-anane dirubung laler yo tetep kudu gelem. Iya no. Mergo none goraku ya. Aja cengeng-cengeng iki golek duit lho iki. Golek duit kok cengeng-cengeng. Iya. Lah jane golek duit ta dhewe iki yo nglawak lho diguyu kok. Yo dilanjut. Orang ya. Aja mbok tokno. Lho, mojot jarike mojot. Ngelet-ngelet. Kita
ya Sukir. Ayo Pak D. Kan nggih. Iya. Oke. Wah, wis buka sik jarike. Endak. Ayo, De. Yeah.
Mbak Nuwan Mas Yusuf. Suarane ya mahu. Iya. Iya, Mak. Iya. Matur nuwun. Iya. Tes. Iki salah strategi. Salah strategi nuwun. Main ning Semarang iki kutha panas. Mas yo kene iki tempate dhuwur. Nggih. Ning panas. Lagune sepisan kok iki kingkos dolok enggak gledek kabeh. Pupure aku bobor. Pupure ta? Pupure. Ora niku tak takon niku le putih niku ngangge napa? Eh, putihe ngangge napa? Putihe jenenge singwit. Singwit. Kowe mesti takon singwit iki apa ngono ta? Heeh, singwit iki tukune ning toko bangunan. Oh, anu semen putih ta? Dudu. Lah napa? Iki yen dikeki thinner dadine cet. Cet. Kuwi miturut sing dodol. Okay. Iki tunggale sing dienggo mulas-mulas ngene iki lho, Mas. Oh, nggo ndasari biasane. Nah, iki singwit. Nggih. Okay. Iki tak ganti rego larang ya ora apik ya sing ngene iki. Natural ning dadi nyeni. Nggih, okay, nggih. Okay. Nadyan resikone ya yen kemringet kaya bengi iki. Mboten napa-napa lah niku amit sewu nggen niki-niki. Mpun dledek ah niku. Lho ya ora apa-apa ki ngetokke yen nyambut gawe ku ki ora totalitas. Ah, ora total tok ya aku wae ya tergantung. Kok total. Heeh. Dadi nyambut gawe ora separo-separo, harus okay. Penuh. Nanti Jo. Niku nguyuan kok, Mbah. Niku nguyuan tenan. Mbok sok meneh dicopot ya nyambut gawe. Dasare niku nguyuan. Iya. Ya wong jenenge manusia kok. Ning pancen saking senengku ditimbali Pak Anafi sowan rene iki wah luar biasa. Tak katok-katoke tur dasare yo suwe ra tau sobo Semarang, Mas. Nggih. Tadian iki kutoku dhewe ning aku pentas ning Semarang iki ora mung arang-arang, lete aduh. Kebanyakan malah teng luar Semarang. Teng luar Semarang. Nah, mereka luar biasa, pancen mendunia dan menasional minan mereka. Yo ora ya wis cukupan ngono wae. Aja dhuwur-dhuwur kok ndak kejungkel. Nggih. Ya ning paling tidak masih ada seperti orang-orang seperti Bapak Anafi, Piai kaya Pak Anafi disyukuri. Alhamdulillah. Apapun bentuknya, apapun yang terpenting perhatian beliau kepada kita semua. Leras, leras. Selamat untuk pembukaan jelita 3 di wilayah ini. Nggih, matur sembah nuwun. Anu, kula iki ngefans kali panjenengan kecilik lho. Eh, jaman 2012 panjenengan kemutan boten nalikane nderekke Ki Haji Anom Suroto teng lapangan Barepan. Barepan kae. Heeh. Kowe wis lair? Lah iya ampun. Wes ana to? Lah kula iki nonton mriko, ngasih tuku kasete, kaset bajakan niku. Tuku bajakan kok sombong. Lho kan kula ngefan lali panjenengan ngoten lho. Ya ngefan saiki ki laris yo aja-aja. Nggih, nggih. Wes pokoke kula rekomendasi ngene. Aja omong gareng ki larang. Nggih. Larang kaya ngopo yen seneng yo tetep dituku. Murah kaya ngopo yen ora seneng ya dikele-kele diguwang. Nggih. Lah kaya awakmu ki yen kepengin iki ora iki mung cerita. Nggih, nggih. Dalang ki yen kepengin laris mundhak regane. Nggih. Kuwi ngejak aku. Niku anu pun terbukti kathah niku. Wis. Mergo iso nggo strategi ngundhakke regamu kanthi gondelan dagelane. Okay. Kuwi strategi dagang. Oh, misale niki pinten Mas teng Semarang 100 lho kok larang timen kali Mbah Gareng. Nah, ya ra. Nggih, nggih. Kuwi gene kowe ya wis pinter ngapusi. Dadi Mas tak yani sebelum mau ngajari ngapusi. Lho lho apus-apus ning lek apus-apus sing sembodo. Okay. Artinya dijoli karo karya. Nggih. Okay. Mula tak pujekke kowe aja mung dadi dalang laris, kowe dadi dalang sing payu. Amin amin. Apa tegese laris karo payu? Laris kuwi sesasi tanggapane iso 30 dina. Okay. Ning entuke gur 10. Ning yen payu sesasi tanggapamu gur 10. Kali ning entukmu punjul seko 10. Nggih. Mula dadi dalang payu. Tak kira nek mula dadi dalang larang ngono. Eh?
larang kuwi kata kasare, kata aluse payu. Larang. Larang kuwi urung karuan payu ning yen payu kuwi mesti dituku. Nggih. Ngono. Nggih, Mbak, nggih, Mbak, nggih. Nggih. Kene tak ajari ngene ora ngejak meneh sesuk santet tenan kowe. Tak balekke. Heh, tak balek. Aku pindah alamat tok. Baleke ngendi? Ah ngono kuwi nganti kaya GPS e kaya HP. Ora iki yo, mumpung ketemu kowe kok, Le. Leres, Mbak, leres. Ya aku ki saiki ora dagelan statusku. Lan opo? Ning dinggon aku statusku saiki dudu dagelan ning baby sister. Loh. Momong Salindri, momong kowe iki lak baby sister. Baby. Bayi-bayi iki, bayi-bayi. Bayi-bayi. Nggih. Kowe urung lahir ke aku wis wah nakal kuwi. Nakal. Wah. Wis mbolong ya apa-apa. Pokoke ada kesempatan, ciak. Ada rakan, ada kesempatan, mangkat. Nih alhamdulillah karo Gusti Allah diparingi dalan aku mertobat. Alhamdulillah nggih. Nggih, mertobat, muga-muga ora kumpul wong-wong kaya kowe iki. Loh, jare kon ngejak. Ya nyambut gawe ning hariane dhewe-dhewe. Nggih, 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 nggih. Aku ngerti kowe iki nakal-nakale kelas 1 SMA iki nakal-nakale. Kandhane kok. Kaku tuh kaya ngoco awakku dhewe. Pripun? Aku biyen SMA kelas 1 SMA biyen rambutku semene lho, Le. Nggih. Yen mlebu sekolah niku tak ore ning jaba klambi karo kepala sekolahku ra wani nyeneni. Gareng aku biyen wisan. Nggih. Reng. Klambimu aja apa rambutmu aja tokke marah-marahi kancane. Oh nggih, Pak. Tak lempet lebokke mburi apa jero klambi. Klambi nggih. Bleng ngene. Ku tekan kelas ore meneh. Ndak ayune bisa ya. Ora caturan. Guyon-guyon banget. Ah ra iso, kowe kebacut. Dak ora iso guyon ki terus arep. Aku mbiyen aku ngapusi golongan kok ngono meh katut to. Nggih. Jadi niki alam-alaman Mas mumpung ditimbali Pak Anafi dipirsani piyai pedalangan. Leres. Panjenengan dalang muda yang potensial kula dongake minimal bisa menyambung keberadaan wayang kulit di Indonesia. Nggih, amin amin. Yo. Ha wonten mriki-mriki nggih. Wonten ing kalurahan pedalangan mriku nggih berbasis agama wonten mriki mriku wonten pondok pesantren. Nah, panjenenganipun Bapak Haji Hanafi mriku nggih asring apa ngaji ngalap berkah kalian Habib Lutfi. Ya. Makanya ora ketang sithik aku yo siar. Nggih. Yo kaya sing tak omongke. Selagi masih muda mari kita beribadah yang baik dan benar. Leras. Berbuat pun berperilaku pun yang baik dan benar seperti sing tak katakan dulu itu. Nggih. Aku menguraikan kata mati iki ujube ora nyumpahi ning kepengin ngelingke bocah nom-nom. Nggih. Ngono kaya kowe iki kudu ngerti tegese mati. Napa niku? Mati iki uripe apa? M M kuwi manusia semua mengalaminya karena itu takdir, ora ana sing iso selak. Nggih. Ya ora? Leres, leres. Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. T. T iki sing penting mbok rungokke. T. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Oh nggih. Ini semua rahasia ilahi. Nggih, wadi. Masih kowe iki isih enom kudu beribadah mergo sewaktu-waktu kowe bisa ditimbali. Nggih. Ngono kok dareki nyumpahi. Mboten niku mboten nyumpahi niku ki apa pitutur sing apik ki kepemot ngaten lho. Nah, mula niki sithik-sithik ndelek siar, Mas. Nggih, leres. Nggih niki diderekke kali sinden-sinden panjenengan sinten mawon niki? Ah niki saking mriki. Mang kenalan dhewe sing mriki niki. Mbak. Mbak. Oh, sik njipuk mic. Oh. Nami sampean sinten? Kula Anggi. Sinten? Anggi. Anggi. Mbak Anggi. Anggi-anggi orang-orang bener. Omahmu ndi, Dok? Kula Gunung Kidul. Gunung Kidul, tanggaku niki. Gunung Kidul. Nggih. Aduh-aduh, sik sekolah. Pun lulus. Wis lulus saka ngendi? Saking sekolahan. Lah iya kok.
apa lulus ke sumur? Apa kleru yang jawab? Lulus toh. Lulus ki maksudnya lulus sekolah SMA apa lulus universitas? Orang. Apa lulus SMP kok lulus ke sekolah? Orang no lulus ke sumur. Sekolah yang tidak, Bien. Saking AKN. Oh AKN. Ngertos? Iya, apa? AKN gak apa? Akademi Komunitas Negeri Seni dan Budaya Yogyakarta. Kuwi bangsa apa kuwi? Loh, sekolahan perguruan tinggi. Wis ngerti sekolahan. Heeh. Tegese jurusane iki apa? Spesifik. Seni. Spesifike seni. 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 Oh, ya. Iki pas ya. Lulusan seni saiki dadi sindene Mas Yusuf. Nggih. Nuwun sewu. Wis dibojo apa rum? Dereng, ajeng madoske napa pripun? Loh, timbangane golekke alung tak go dhewe. Ajeng nambah napa? Loh wong jodoh kok kon golekke, jodoh iki kreativitase dhewe-dhewe. Wis saya mampu aku gumantung mungsuhe kok. Nganggo obat e. Obat abet. Ya, sing ngono sing. Jenengmu sapa, Nduk, sayang? Ya ya. Nah iki bojone wong usah. Kula Yanti. Yanti, saka ngendi? Saking Gunung Kidul. Kowe ya sekolah mau weton mau. Sekolah. Kok ngendi, Nduk? Mali kula lapun dangu. Ki dhisik SMP, lulus SMP ora gelem neruske sekolah milih rabi. Kreatif toh? Sik ora ditakoni sekolah ngendi kok lali. Kowe mbiyen sekolah apa mendem? Lali kok pun dangu kula lulus. Wis suwe. Kan statusmu saiki di bojo. Status. Pun. Wis di bojo? Pun. Oh ya wis ganti pilih. Aku yang ngomong-ngomongan karo wong di bojo ki wedi diarani nerak pagrayu. Mboten apa-apa iki kan profesionalitas. Kerja. Profesional ya wong liya bojoku ndak mau tahu. Ngene iki tekan omah gecek aku. Disaduk ya. Saduk. Jeneng wes jenengmu sapa? Lah iki ki alus iki. Kula Niken, Om. Niken ya iki mau. Ya. Kowe Niken sapa? Kula iki Niken Salindri, kowe Niken Gedhok Lindri. Niken Seledri. Niken Seledri. Kula Niken Asia. Asia saka ngendi sayang? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul kowe Gunung Kidul, Gunung Kidul. Nggih. Okay. Gunung Kidul. Isih sekolah? Rongkolah. Syukur. Mboten mung sekolah, pun rongkolah. Syukur. Iki pinter ngeles kok iki kok. Ora ngeles tok privat barang. Ya, oh, maksudnya iki wis lulus. Sampun. Wis di bojo. Sampun. Sisihe sisihe gede. Nah iki rong duwe bojo, Mbah. Nggih. Iki rong duwe bojo iki. Jenengmu sapa, Dok, sayang? Via. Oh, kaya wong lanang, kaya wong lanang. Aja kaget jenengan, aja kaget jenengan. Iki pita suarane baru operasi ya. Kuwi dhisik iki kaya kaya lenggan aku biyen ya ngono kuwi. Wedok lho barunya. Iya. Jenengmu? Kok ngetolang. Via. Ya. Saka ngendi? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih. Kok sok meneh yen masuk angin rasa melu. Niki dasarane iki ngoten iki. Kowe iki nyuara apa glegeken? Gunung Kidul. Nggih. Wis lulus kowe mesti. Nggih. Sekolah. Nggih. Terus iki jujuk kowe wis duwe anak. Nembe setunggal. Lagi loro. Nembe setunggal. Lah ya lagi siji. Nggih. Lagi pripun? Siji kono, siji kene. Butuh donatur ora? Nek sakniki dereng. Nginjang kula WA. Wis sesuk-esuk di WA. Iki ngejane tawa nek iki Mbah aja kaget. Iki padu tenan iki. Kandhani. Pedak iso bojoku nyekel HP kok buka. Terus ngono kontake dheweke piye? Nggih. Aja WA. Lah terus? Miset. Saiki iki yo nganu yo. Apa surat ketok yen wong kuno ngono. Aja nduk aja ya. Lah terus napa? Yo engko wae ya. Oh. Nggih. Kok rambungan. Kok bar main ya? Nggih. Aja mlayu lho, Mbah. Ora sudi kowe ngundang Mbah kok.
Ya om apa piye jane pengen aib. Ah, oh, bocah seneng karo bal yane ngeleti apa meneh. Ngundam gawe kepenake ya sayang. Nggih. Ayen ki pawa iki praupan kalem iki. Iki jek prawan nek iki. Jenengmu sapa? Kula Yoga. Yo tenan ta. Sing wis kanggo karo urung iki ta. Kanggo napane? Maksudnya kanggo suarane karo durung lho. Kowe lak mau urung nyuar. Jenengmu sapa jenengmu? Yoga. Mantan panglima TNI. Tuh. Yoga. Kok iso mantan panglima? Oh, kayak Pak Yoda ding ya. Beda. Daleme ndi, Nduk, sayang? Kula Magelang. Asline Wonosari. Sakniki teng Magelang. Gunung Kidul. Magelang? Nggih. Saiki ning Wonosari. Asline Gunung Kidul. Sakniki teman. Kowe jane penduduk Indonesia apa dudu? Tes Indonesia. Omahmu, omahmu. Magelang. Sakniki nggih. Terus Wonosari? Asline Gunung Kidul. Nggih, Wonosari Gunung Kidul. Ngono lho, Mbah. Mudeng ora, Mbah? Disambung, Mbah. Piye piye iki, piye? Niku asli kelahiran Gunung Kidul. Wonosari Magelang kelahirane. Wonosari iki kabupatene Gunung Kidul. Kok sik kelahirane Gunung Kidul. Lah pi daleme teng Magelang. Omahe ngendi? Magelang. Gunung Kidul. Kowe iki dhewe anak buah kok ora apal. Omahe ndi? Omahe mbokne kuwi Gunung Kidul. Angel, iso marake butur pindah gol weh. Ayo. Yo mau yo ora apa-apa kepenake ya ya dah. Kok yoga? Yoga, Mbak. Lah ya omongane wong tuwek iki kleru ora kena. Ya yoga, kepenake ya sayang. Nggih. Sedikit berkumis. Wong wedok ki angger sedikit berkumis setia. Setia setiap saat reksona. Malah iklan. Nggih, sinten panjenengan Mbak Yu? Sugeng dalu, Pak Di. Ah, ngenom ke si Cik Momba. Nggih sugeng dalu. Naminipun sinten? Dalem Tia. Tia. Tia kemawon menapa wonten ganepanipun? Tia kemawon. Tia aos. Saking pundi? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul, Gunung Kidul. Kula mboten satanget genah ketok panjenengan pun kagungan garwa. Sampun. Sampun manak pinten? Sampun ping kalih. Wis dreng. Garenge kepo kalau. Hah? Garenge. Aku biyen pancen melu kempo. Kepo. Eh, kepo. Oh, tak kira kempo. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Mbak Yu. Sampun rawuh wonten tlatah mriki gawe ngaken swasana, nggih. Matur nuwun. Panjenengan sinten, Ibu? Loh, aroma mantune dhewe kok ora apa lho. Sapa? Iki ki bojone Gareng Tralala ana girine lho. Kowe kilap kowe. Karo papak maro tuwa. Sik. Gareng Tralala sing biyen apa sing saiki? Sing saiki. Bojone saiki. Gareng Sangkuriang kae lho. Lah ya iki bojone sing saiki. Iki ceritane nang gone kono ninggal katrok tulisane SMP Muhammadiyah Mundilan. Tuwa damar sing kenong. Ora iki bojone Tralala saiki. Sing dhisik, lah saiki wis ora. Lho saiki ki entuk putu kowe. Lah ya tak tuk nek ngono wis kono alamat. Tralala iki bareng ketoke pae. Niki putu sampean wong edan iki aku. Wong anak kok ngepek putu. Nggih, jenengmu sapa nduk sayang? Kula Tarni, Mas. Hah? Kula Tarni, Mas. Tarni, Mas. Oh. Nggih. Adine Marimas. Nggih. Minuman. Nggih, nggih. Jenengan iki dinomke lho diceluk Mas, ngoten lho. Aku men dinomke wong malah wedi kok. Mesti ana sing diarah. Nggih. Saking pundi dalemipun? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Leres. Rien mantanipun Tralala. Nggih tuwa samar. Nggih mboten apa-apa, lelakon wajibe mung dilakoni. Nggih. Kan sekecaken njaluk tisune nduk awak kok dledek kabeh ra iku. Tisu. Malah nangis. Iya. Tekan dindi. Lagi setengah mateng. Aku ngomongan karo sinden iso nrocos kabeh. Kelengan aku kelingan sing iya-iya. Sing ora-ora kok sing yo. Iya kok ora. Iya. Wah, mah. Ngapa? Tataan lawas. Karep temu. Padahal ya wajib dimene apa ki dimene adil. Heeh. Naminipun sinten, Mbak Yu?
Nji, mbok pilih sampun kesupen Mas Gareng. Nggih. Kula Lilia. Lilia. Nji, tangganipun Bu Yati Pesek. Nggih, Mbak Lili iki biyen kerep kepethuk. Nggih. Nggih, Nasring. Sakniki ya kepethuk. Ora ya delalah kersane ngalah rezekine bengi iki kepethuk. Nggih. Mbak Lili. Mestinipun mboten Gunung Kidul nggih. Aslinipun Gunung Kidul. Oh, aslinipun Gunung Kidul ning kalor min asring kalian Mbak Yati Pesek. Waduh, sekecaken Mbak Yu rawani aku. Arek iki rawani aku. Lah priyen? Lah ya wong paling ora selevel. Oh. Loh. Dhuwur kono apa dhuwur jenengan? Ya aku sing gocek ing iso. Iya. Wes kuwi mau. Kuwi telat sajene opo piye cah? Lah priyen? Ora ditakoni jegureng tok iki. Ning jegureng ra medeni iki lho, niken iki lho. Kok ngayu kok ulatane ora tau bersih. Mulo ndang duwe pacar. Ah wis akeh kok. Eh kok wis akeh wis duwe kok wis akeh. Eh gelemo karo Yusuf. Aku sing wegah. Kowe iki tak promosike kok. Masalahe adoh nek cerah mono ya. Loh, cinta itu tidak memandang jarak. Gelemo karo Yusuf kuwi gampang dihapusi. Gampang dihapusi iki piye? Bu, mbok apa-apa iki manut kuwi. Masa? Heeh. Rono nyedak. Wis tak. Omane mau dicedhaki anu ngono. Ora nek saiki ora, saiki ora. Saiki wis panas, mau warming up. Oke, Mas Yusuf wis duwe. Ora, ora. Eh, Yusuf karo pacare ning pacare wis diombeni antimo turu ning transitan. Ngono wis, kono. Wah, kono wis mumpung ana kesempatan. Bojo dalang iki kapan meneh? Ayo kono. Jane pacarku ya dalang lho tapi. Kuwi gampang ngono. Kae tapi apa pacarku ki to? Kae wis tak pateni. Eh, milih iki ingon-ingonane gampang iki. Apa? Ingon-ingonanku ki. Ha kowe sambel tumpang wis gelemok wis to ayo. Wis kon. Kon ngapa iki kon ngapa? Aku wedi nek diomongne. Diomong ki sapa? Diomongne yangku. Endi? Eh? Oh. Kowe pacare Soleh Akbar ya? Iya. Kandhane ya. Wis ora apa-apa Mas awak dhewe lho. Kandhane. Kon selingkuh kan ora apa-apa sebelum janur kuning melengkung ya Mas ya. Sampeyan ndak sampeyan wis sampun gadah? Duwe apa? Pacar. Urung. Urung apa wis? Urung. Urung. Urung tak rabi maksudnya. Eh. Wis ora apa-apa padha duwe pacare ning lek ketemu ki ya ngene. Pilen arang-arang lho wong lanang ireng kaya bokong ceret ki. Iya lho kok bokong ceret ki. Oh bagus e kok ngene kok bokong ceret ki lho. Padake. Aku kuwi pokoke anu lah. Agrisono pokoke tukang ngobong-ngobong. Eh, ngopo kok aku ki ditotokne karo Mas Yusuf ki napa? Lah ya supaya klop sapa ngerti sok ben ketemu meneh nyambut gawe bareng. Amin. Mangkane to Mas. Heeh. Nganu nomorku ki di-save. Lah apa wis WA aku? Neh? Apa wis WA aku? Wis ning sing balesi mbuh sapa ke wong wedok apa sapa tak telponno kae. Mbokku. Eh, mbokmu apa iso balesi chat wis buyuten lho. Nuntul ae iso dadi es lho. Mamakku ngono lho. Oh, mamakmu. Heeh. Cik Nom. Oh, mbokmu. Heeh. Mbok 6. Eh? Mbok 6. Ya mbok, mbok 6 piye? Mbok 6. Mbok 6 piye? Mbok 6 ki mbokmu. Oh, ya aku ra. Ya mbok we mamah. Oh, pakanane paci we mamah. Ki diwaca. Oh iya. Hei. Eh, oh iya. Sumpah lo merinding tenan kok ya. Sing ngomong sapa? Ketok wajah-wajah ora tau dicekel wong ayu iki ketok. Ora. Ora ya, eh gelange iki kopel lo deloken to. Beda gedhe wekku. Yo apik wekku. Kuwi lo, kuwi lo ngono. Kowe nggonamu iki, nggonamu ora iso luntur, nggonaku iso. Kuwi lek tuku ning TikTok shop ya. Cangkeme aja omong. Buka wingi. Iki Pakde, Pakde. Heeh. Ririn dari Mas Ciprut di Hong Kong minta lagu Bandul Kunci buat aku dan orang spesial di hatiku. Mas Kiu tetap rendah hati ya. Tuhan selalu ada buatmu. Yang nembang Mbak Niken Salindri Sawer kagem kas al 500.000. AL. Oh AL. AL ki apa? Ansor Laras. Oh. Nyanyi aku sing disawer kono.
Nyoki bagiane iki. Tapi aku gak iso lagune, Mas. Gak iso. Oh iki wae sing iki wae. Ha iki, iki lho iki. Ora kuwi dalang apa pegawe kantor pos nata surat. Wis maca layang kok ya, Mbak. Saking Pak Amin Yudi nyuwun cundamani nembang bandingin Salindri selamat ultah buat Pak Amin. Kagem Ibu Sutini sing tulung agung selamat hari ibu kasih sayangmu tak terhingga, terima kasih atas bimbingannya, sehat selalu kagem grup Panda Q. Matur suwun sangpun maringi suplemen kagem kru AL. Mau dinaik susu iki nya. Oh iya, makasih ya. Arep sampean wis duwe tak naine. Iya ra. Iya ra. Kamu sedikit tapi membuat aku kepengen. Rene. Pengen apa? Pengen nyusu. Iki lo. Hei. Info hei. Marake nganu ya. Iki mar iki ane alkoholi. Eh? Ane alkoholi. Aku ora masalah. Aja meneh ana alkoholi. Mbok aku ning omahe wis kedaluwarsa ya tetep enak kok. Lho saya suwe lah ya saya enak nek. Enak. Malah wis ki nggo kowe wae aku ora kuat ngombe kaya ngono. Maksi Mas Dalang. Heeh, sami-sami. Ya iki. Yo ngene sing kowe iso wae kan. Kowe nembang sing ujube nggo ngaturi sing maringi lagu utawa sing nyerat. Iya. Iki pinangane wae apa cundamane kuwi. Lho saged. Saged. Damel gamelan. Ganda. So. Duh top. Wis pokoke iki yoga iki asal bayaran iso. Oh bes. Oh, wis pokoke ora nolak, wis aja nolak, Mas. Pokoke iso, iso. Ora kesang dicutoki rong wilahan tok nemo, nemo. Lah nek iki ana notasine, Mbak. Ana notasine, Mbak. Iya, ayo. Ayo, Kir, Sugir. Iya. Ya.
apa-apa penggarape masih orang alat musik modern gamelan besok sing penting ki beduk karo jazz kuwi banter karo kendang beduk jazz wah dasar sing beduk tejo kuwi cekatan kok tejo Sulis ya sapa jenenge Sulis Tejo Tejo Sulistiono Sulis bronjong ya Yo ning ya lah ya cocok to kan. Cocok. Matok-matok masuk. Masuk. Apik iki. Langka ngene iki. Yo ora langka. Kabeh iki yo dalam rangka kabeh iki ngupaya upa. Nggih. Ngupaya apa piye? Tekesi ngupaya apa bertanggung jawab ana pundutan yo dilakoni. Akhirnya pengiritan. Ora ngirit. Ngetres. Iki memang sengaja ora nganggo alat-alat modern. Oh ngono. Heeh. Inovasi termasuk inovasi. Iya tapi bagus seperti ini loh mas. Iya toh. Iki mau aku untuk titipan kopa Anavi ngersake gandrung. Oke. Gandrung ki gandrungan mas. Oke. Gandrungan ki. Niken kon gandrung. Kale. Kowe. Lo. Heh. Eh. Kowe kudune jawabamu. Aku mau bengi ngimpi apa. Oh. Baleni. Niken bengi ki gandrung. Kale. Kowe, duh, aku mambengi mimpi apa? Kowe mesti kurang banter. Aku mau bengi mimpi apa? Oh iya, balik ini. Gandrung karo kowe. Duh, aku mau bengi mimpi apa? Mesti. Pak aku mambengi ratu runo. Ah, ora iki tenan iki pundutane Pak Nafi lho. Nggih. Gandrung kepi pantese yen kowe gandrung karo Yusuf. Ah iya tul. Kersane. Aku nek gelem lakonane lho sing rada girap-girap ngene ta girap-girap. Sapa? Kok karo kowe ora gelem wingi kepethuk wedoan sikile ki wong kabeh wis dipangan kok. Gila. Layu kok. Oh ayu ya? Oh iya. Oh sta. Gandrung ki piye lho Pak De maksude? Roman gandrung ki supaya sing lanang ternyuh lan tresno karo kowe, nyedaki pendekatan. Iki ning kene ya nek bantale babuk ya. Apa? Mas. Hah? Kowe yen bar wayangan nggo nandu dalange. Dalange lak lempo. Wis tak iwangi kowe, tak iwangi. Pokoke ayo digandrung. Gandrunge piye? Ya nganggo tembang kena. Oh, bawa. Bawa ra melu Yusuf kok bawa. Maksudnya kon bawa tembang apa ngono lho, Mas. Oh, ijoan. Terserah kowe iso. Oh, sembarang. Sing iso ditibake kadung tresno ngono wae ya. Ya, iki.
Kinanti mawon bawa kinanti, kinanti. Ayo coba apa? Tunggu. Belok mas. Belok belok. Tak tunggu gitu belok, yang wis budal sik lagi selendro. Mas. Dalam sih. Ampun nganu lo, ampun grogi, ampun enten rasa-rasa sing rasa ngono lho Mas ya. Rasa strawberry apa rasa coklat apa? Pokoke intine iki profesional saja oh, gitu iya. Lho. Bengi iki nyambut gawe. Bengi iki Yusuf ketok putih. Pucet. Ya ora. Wis to wis ayo. Ayo. Masa ya mendino kan nyawang debok wae ya to. Nah, cepai saling. Nah, ngono. Nih ya ora kaya ning warung kopi ngono to. Sing romantis ayo, ayo Ken. Ada tunggu masa digandrung panggang nyekeli rokok terus yang disekel ya aja rokoknya lho apa? Ya tangannya no iya Paro meneh kemlintine di roman wong ayu udah tutut rokok jatah lho. Ayo dhewe lek. Lalu disambut to ayo. Ayo. Rokoke sampeyan apa to Mas? Jarum blek. Ben nek ketemu nganu ya tak buketi kuwi ya. Oh iya. Nek ulang tahun aku ulang tahun. Ulang tahunnya kapan ya? Tanggal 7. Tanggal 7 apa? Juli. Juli? Heeh. Aku Juni deh. Dek Juli aku Juni. Gue nyedai. Eh? Nyedai Juni Juli ki cedak. Berarti jodoh ya. Jodoh. Juni Juli ki sok yang terabi kudune mulane Desember. Lo bisa? Lo nyelengi sih nole. Iya iya. Gue modalmu apa kok orangnya? Pak Nafi makai Yusuf boten saat disangoni pun untuk bayaran cecer niki pun senengnya boten umum mbak. Aku wis nampa kok. Oh, wis nampa kok, wis lunas kok. Oh, mboten sida, Pak. Ya. Ayo, Dok. Seliramu. Wis kok memorimu kebak aja video wae. Rawo. Sawangane iki kaya film kuno, roman kok lungguh. Roman iki ngadeg. Ya lah. Sing iki lho, delok to. Sing kiwa nyekel bokong, sing tengen nyekel ciduk. Eh kok wong iseng. Ayo. Ilane yo. Anu, sing kiwa nyekel bokong, tengen nyekel tangan kok ciduk. Pakde, apa? Lagi wanya kau bokong sing stonya kau cidre bertinggi sing, heh? Bener bener. Nengek ni, kok bahas ngono kuwi gila ni. Lah kau ragil ngatek, sob. G. Pakde, pergi aku pergi ki somel koto dalan gue. Loh kok ya aku ra digendhek ya ya Allah. Ndak mau aku. Roman ki ora tau nyekel mic kabel iki. Oke, okay, nggih. Okay. Pripun Pak Dalang? Bu no budalang. Oke, okay. Pripun Bu Dalang? Ki Pak Dalang budalang ngono ya pomone ya ya Allah. So ta lek pomone dhewe wis rabi ya Mas Yusuf ya. Sampeyan dalang terus mari ngono sampeyan tak tunggoni nganti sundahne ya ya Mas. Ayo, aku penyote kok. Lah. Pripun piye piye? Piye? Ya ditampani no ditampani. Oh iya. Ya kualek ta. Oh iya. Dia sing garwane wong kathah. Masamu bojomu arisan kok piye? Garwane ingsun. Dia jeng garwane ingsun. Iki nek radikon ya ora ngene iki. Kok sik aku tanggae parfum dhisik ya. Aku men
disayang karo Mas Yusuf tau menawa engko dicium. Ya ora ning kene. Kayak ning bukti kok ya, Mas. Wis. Pakde jajal to pakde ampunen to. Oh. Wis wangi ya. Korgo itu ambune tak. Jajal. Yo. Sok kapan kowe iso ngono, sok kapan meneh. Ana kesempatan cia. Oke. Okay. Oh ngono ya. Lah, eh wale sing ana ning arep. Eh? Sing lanang sing digandeng kok mburi. Waduh. Wah. Wah. Jajal dicontoni dhisik, dicontoni dhisik. Contoni, contoni. Ngene, nek tak sotinge ngene. Ngene iki lho, wong gandeng karo wong wedok iki kiwa, posisine wong wedok kiwa. Lho, jal, salmaku tak ruwi. Weh, Mbak Nike. Injih Mas Yusuf. Tuh bahasan pinter iki, Pak. Yusuf TLK telek ada kecelengan ya aku coba didirui ya gimana aku ngono rek si taruh siapa ki aku ngono balen Yusuf Pak sih gare karo siapa le niki kali bojo kula bojo kula entek pirang omah. Kok entek pirang omah to? Wong kaya ngene cuk kene iki ra table akeh ora mungkin. Sederhana iki. Wong wedok sederhana iki kaya aku. Oh iya iya iya. Cinta tidak memandang wajah dan ra. Kok wajah Mas Yusuf bagusnya kaya ngene to delon to ya. Kandhane kok. Kuwi engko sesasi ora raup nganti besisi. Kok dilapi to Mas? Enggak kemoto-moto. Walah kemaki, peono yo niken we tisu biasane anduk cilik lho. Ora aku ora tau nggawa anduk cilik kok. Ning kono enek tisu ning kene wae tak lapi. Oh iya. Ora ngono kuwi, yo ngono kuwi cahyu karo wong lenang kudu sing bekti. Ya kono tutuke ya, Lip. Simbah bubuk. Oh kono linggih berarti adewe ya linggih ya Mas ya. Ya kono linggih. Lah sing ditonton sapa? Lah sampe linggih kok sing kita ade. Pripun? Wong kuwi kudu bisa menikmati hidup. Nggih. Apapun yang terjadi nikmati mumpung masih bisa menikmati. Ayo gendang nikmat-nikmatan. Aku nderek. Aja mesu-mesuan. Karo bapa. Nek arep nderek kae bagian dokumentasi wae. Ayo. Sampeyan. Ki jane kleru kok, Mbah. Apa? Aku karo kono dhuwur kono lha aku arep nyawang apa aku? Lho, yen dhuwur sing wedok roman kadal. Lungguh. Oh iya. Ah. Wis bener mau kok ya. Lah ya ora ketok ndek dhuure. Iki sing diarani roman kadal. Ora tau ngadeg mergo dhuwur sing wedok. Ayo Ken, gandrungan supaya dheweke ternyuh. Pangku purel. Lah sing bener kok ya. Ki usel-uselan ngene ta. Jareng kuwi lho simbah kuwi. Kuwi tresno. Oh, tresno. Ngono. Ayo, kek gawa bengkel karo minyak. Eh? Gawa duit bengkel karo minyak. Padak kek apa? Roman keroan. Kami tangis. Kek video non Mas Ulis, kakek. Masa ya ngono nek. Lah kepiye? Sing rada romantis ngono lho Mas. Apa iki kurang romantis? Heeh, kurang. Dirangkul ngono apa piye lah. Pengen, Mbah. Ora, aku kok golek sing dalan wae. Ora enak sing gelem jenengan. Bye.
apa dong muni tak dundung pedot ngono lho. Upama sliramu sekar semangka. Melati kok semangka. Ora tau nonton Sony kowe. Sony pedot. Oh, kon sing romantis lho Rono yo. Ya. Eh, gak gua mudut. Jare kon sing romantis ngene iki romantis. Eh, marake wong tuwa kepengin. Ya yo ora apa-apa wae jane tak pikir. Bodhimu wis ora iso dinggo. Sliramu. Pripun, Mbak? Oh, pacare ayu kok panganane semangka suguhan. Beli. Mbah, wis koyo kakang apa Mbak Yuadi to? Eh? Iki Mbak Yu latihan bawa. Aku nunggu karo mangan. Lho kowe iki dalam apa security? Kok nunggoni Mbak Yuwi latihan? Ayo, wong Roman kok latihan. Kang dah pilih iki romane iki ning ngisor patunge Roro Jonggrang. Roro Jonggrang kok lanang iki. Lho wonone iki kok pemain sing wedok entek kok. Nikahkan kamu dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Ora iki dunia panggung, dunia acting. Anu mboten njenengan teng ngriku lenggah. Apa iya? Eh mikae wae, iso nalekke ra tak talekke. Aku ya lagi tuman pada dalang lho weh. Joh, ya bisa ngeprak bareng. Lek ngeprak lho, bisa sak. Aku rumang samu, aku itu turunannya dalang le. Sik, sikile piye iki? Sikile dibondo. Angger ora kulino keplek ya angel ya sila iki ya. Angel mentok sop, bapake to? Angel. Kowe iki naleni dalang mau naleni sapi. Ditekek wae gendang kelis. Sop aku sesuk job iki. Lunging gadung mambat wit. Tukangi lampu diut diampot. Pak Dalang ampun duka Pak Dalang. Are mudake rego sithik lho kok ora entuk lho. Monggo Pak Dalang. Ora dalang ra paten. Cuma iki copote piye sop? Wis ana ngono sik aku tane kene. Ngono sik wae kok ngrepot niki. Tak ngrasake dadi dagelan jenengan ngrasake dadi dalang. Ngono bae. Ayo terusno diajeng. Oh ya ora ono amplop kene. Iya. Orang tak sibuk kok ya sore. Ya Allah, sing alus kok Kang Mas ya. Ya
minggok dhewe. Sik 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 mandek ka. Niku. Kuwi sapa ya ijune? Kuwi Kenasi Citraksa ngono kok. Pripun Pak Dalang? Kowe karo sapa le? Kula ngene dik niken. Alah kok ya karo wong edan. Senggunine nguyuh. Bekas kusir dokar kok le. Sampun Pak Dalang. Heh, sampun Pak. Sampun sak menika bawane. Adus. Lho kok adus? Ha wis rampung gaweane ya adus kok. Bawane kok gaweane. Copot mek e. Nek ngono sik. Asine Mas Yusuf iki mah menjauh dariku. Kandhane kok. Eh sampean wis tuwa wis apal to karo aku ya wis. Ning kono wae. Wis. Sewengi utuh ning kono wae ya. Sop. Ya Nun, turai sithik ya. Oke. Sotah ngono lho Mas, sotah. Eh? Sotah. Apa? Turai sithik ya sotah. Mbak sotah. Ora ono. Ayo. Aku utuh ta? Utuh. Iya. Apa? Udut racah, nyah. Hei, udut. Ana wong kancane lomah ora ento lho. Iki udutku. Oh, mbekmu to? Heeh. Oh, sori, Mek. Hai, Sunan. Padak yo. Yo. Selamat Mas Katon Tetsani Yen Bok. Tenangane tadi dagelan ki yo abot tenan kok Mbah Karet. Oh, ngoten. Nggih. Heh, sing ngono ben suwe. Mik. Heh. Sakmenika dadah patung iki. Oh, dadi patung ya wis. Nggih. Di banyu keras kek kok gek.
Anji, wah, yang ngenten iki lewis tuwek jan ngungkruk kaya pitik. Pacan paling tidak wis ngaturi kersane Pak Anafi. Nggih, pun lunas. Lunas dadi. Arep kula ki nek arep wong wedok jan ora kuat mental. Betul, betul, betul. Lebih baik begitu. Lho. Ya. Lho la ya tergese ora ndrunyak, ora over. Bener. Tetap harus ngajeni. Kapan-kapane wong wedok ki harus diajeni. Leres. Siapapun itu harus kita hormati. Bener. Nah, iki limbukan ki minimale ya 2 jam. Loh, telung jam ora masalah. Oh, siap. Tekan ku jam 4. Lah kowe mayangi kapan? Oh iya. Lah wis mayang mau kae. Oh. Iya, heeh. Kowe iki lho berkahe, berkah gandrungan terus metu dus. Nah. Iki berkah barokah iki. Iya. Lah duse jenengan pun manak pinten? Sapa? Dus, duse jenengan. Dusku urung manak-manak wong tak toke kowe ra gelem-gelem kok. Kerdusku lho. Aku takon dus, wedus. Wedus ra duwe aku. Oh iya. Wedusku ki aku ngon-ngon pancen dudu faku, Mas. Nggih.
Berarti ora iso wis trimo nyelengi bentuk lain aja. Nggih, matur nuwun. Nggih. Niki wau sampun, Mbah Gareng. Nggih. Ha menika maca maos pamundutan menika. Monggo. Nyuwun lintang asmara, ugi nyuwun podhang kuning mawi bawa. Ugi nyuwun sinompari joto dari Bang Andi kepada Bapak Haji Hanafi, semoga sehat selalu. Amin. Min matur sembah nuwun. Nggih, diaturi wong pundutan. Moga malih pundutanipun saking Pak Prawito Utomo nyuwun sambung panci dalu. Ngaten nggih. Nggih, terus wis karek kuwi iki ana siji ne. Sugeng dalu Yusuf niki kula Dimas Setiawan saking Tampo Mas Kirim. Endi iki? Kirim. Kirim donga. Ora tam. Kirim salam kagem sedulur kula badhe nyuwun lagu Ninggal Katresnan kalian Lintang Asmara kalian Gelo, semoga daerah pedalangan selalu jaya di udara. Nggih. Mengudara ngono maksudnya nggih. Nggih, wah iki kanca-kanca seniman ya klumpuk kabeh ning kene. Nggih, luar biasa. Wah, kaya sing duwe Semarang iki sing aku topi iki sing di Semarang kae. Ae pengegonge almarhum kae. Nggih, Mas Lopes. Iya, matur nuwun. Lopes saiki gandeng wis ora ngegong Lopes. Nganggo timun ora. Nah, assalamualaikum. Ki Yusuf dari Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Relawan Pemantau Jalan dan Kemanusiaan Republik Indonesia dan PGRI Penggemar Gareng Republik Indonesia. Wah, ini penggemar penjenengan iki. PGRI Penggemar Gareng Republik Indonesia. Nggih. Kagem tombo kangen masyarakat pedalangan Kecamatan Banyumanik Kota Semarang nyuwun lagu tombo kangen ditayubke dijogeti Gareng Semarang. Nah, Ki Haji Sumar Bagio. Nggih. Luar loh, biasa. Kok sing ngirim sapa kuwi? Niki kirangan segeng dari Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Relawan Pemantau Jalan. Lho kuwi jenengku e? Hah? Jenengku kok. Kagem, ya kagem Mbah Gareng Semarang alias Kiai Haji Sumar Bagio. Aja aku kiai to. Lah pripun? Oh, kiai urung tekan kono aku. Oh nggih. Ayo makane yo ben tekan kono kok yo. Ya ya ngomong donga ya Mas. Muga-muga. Nggih, niki diaturi lagu napa riyin? Sing slendro, genti slendro bar belok terus slendro. Nggih. Ya, ana Mbak. Niken kemo Mbak niken. Niken A, niken B. Niken 1 iki niken 2. Niken 2. Ya kan? Ayo, sepati kanca-kanca. Terus nulis. Kok mboten sida? Kok deng iki kok ngane-anehi? Spotmu nganggo kok ngene iki? Lho, luar biasa. Lho, jenenge Ansor Laras niku kreatif danten kok nggih. Kreatif. Kreatif. Kreatif nggih. Ya biasane ngene iki terus tibone kidungan kok. Ngono. Nggih, pripun Om Gareng? Iki ya kowe kudu melu ngregengake swasana bengi iki. Ora ketan sak lagu rong lagu nembango sayang. Oh nggih. Kok sapa-sapa dijaluk sayang? Lho, sayang ki tandane wong tuwa nyangana. Oh ngoten. Yen kelimpe ya mbuh, pokoke ngono. Ora wong tuwa mangan anak. Yo, kuwi tergantung mendem apa ora. ora, tetep kowe tak anggap anakku ya, Dok. Nyanyi apa, nembang apa? Wonten pamundutan menapa? Pamundutan apa? Sinom Parijoto ana podhang kuning ana Lintang Asmara ana arep pilih sing endi? Manut. Ninggal Katresnan ana Lintang Asmara kuwi, Lintang Asmara kuwi. Duet. Heeh, karo Mbah Gareng kuwi. Aku ora apal aku. Iki duet to, duet. Ora apal aku. Aku lintang alian. Iki sing tayub iki mau, tayub. Aku aja Lintang Asmara golekno Lintang Aswajik lho. Napa sing saking mawon Ninggal Katresnan napa padha kuning napa. Pokoke tayub tak jogeti. Oh iki tayub jogeti. Ayo joget to 10 juta ora. Apa? 10 juta. Eh karo dicelok matane tapi. Lho tak gawe marem ngono kok. Kandha. Karo dilati diesel. Kula bagong glodor.
Napa niki? Napa Mbah Gareng? Audiens ditanya, apa permintaan beliau? Ninggal katresnan apa pedang kuning? Tayob jare niki. Tayob lah nggih, garap tayob monggo. Heeh. Ninggal katresnan mawon. Oh, ninggal katresnan. Ya, garap tayob. Ya. Monggo, kanca-kanca. Yo! Ansor laras. Ayo mau juri ya. Thank you.
Jak lunjak kuwi. Menggeh pindho. Ya wong lanang iki kudu aktif ngono kuwi kok ya. Lah engko mesake sing wedok nek sing lanang ora aktif ki. Aktif kreatif inovatif. Lah ya ora kena monoton. Ayo saiki cara helikopter coba. Iki ora kleru to. Hah? Sing kudune ora entuk monoton iki kuwi. No. Aku kan hanya mengikuti jejak. Ketok lemah no nek ngono. Lho aku ora mung lemah tok, aku ki ya watu krikil. Bleduk, bleduk. Pasir. Ora mung ngene. Ora mung ngene ya. Ki ndak kagol. Wis kadung ngono ora sida, Pak. Senep nang wedhi teno piye wong anake melek kok. Ha iya. Tak suwon ringin halan. Iya, iya, iya. Suwe iki mal penutupe iki aku seneng nenane nang ning tahu bulat. Aku seneng tenan aku. Nggih. Oh nggih. Napa Pak? Ngersake pepele. Oke, nggih, matur nuwun Pak. Ngono dadi wis. Piro iki? Nah, mau boten jenengan boten. Boten niki kangge kanca-kanca kok. Oh, lho kok jenengan ana repot-repot. Lah aku lah ya kancamu to. Aku ya melu kono. Iya ya, bener ya. Pokoknya aku ki lunyu kowe. Lunyu kaya welut cacah jiwa. Nggih, ya diaturi selagi bisa diaturi. Kepile. Bisa Kak ya. Mangga. Apa? Kur. Kur. Kur iku suara apa? Sidin jenenge kur di. Ora maksud e iki kabeh nembang ngono lho. Kur. Ah, ini ya ora karo deprok ya ngadeg no. Oh nggih, heeh. Oh, percuma tak tukoke jari anyar ngono. Lungguh tok ya apa? Ayo ngadeg. Wah, sidin iki yo. Kure barenge anu otok. Ayo. Cawedok-wedok tak aturi jumeteng. Ayo. Jumeneng. Iki san sinden-sinden cerawak. Eh, rene. Kowe iki nyinden ora kon gusah manuk. Au au. Sing ora gelem, sing ora ora gelem ngadeg tak rabi. Ayo. Wes pokoknya tape bojo ora gelem ngadeg. Ya ya. Kae kan ora gelem ngadeg kae. Oh, oh kae seangkatan dan sepenanggungan. Oh iya wae. Lah iki wong gusah manuk lho. Ora eh, ayo pepeling iki pundutane sing kagungan kersa lho. Hmm. Pepeling. Ayo ya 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 ya. Ayo. Dipimpin Lin Joget. Iya. Niki apa grupmu apa karawitan apa iki? Ansor Laras. Ansor Laras. Sukonedo. Sukonedo ngupaya upa. Ah bener. Siap, Mas. Kandhani kok. Ah iki niki sinden-sindenipun Mas Yusuf. Nggih. Eh pun dibawani ya Cah Yus siji-siji. Rukun Islam. Nggih. Rukun Islam kena, apa-apa kena, pokoke yeah. Mlebune pepeling. Ayo sing padha no, Mbah Gareng. Rukun Islam. Kang lima pun niki. Iki pas cah lima kok bagiane dhewe-dhewe. Dhewe. Tapi
Dad siapa lo? Daddy. Galo kok Daddy? Galo su Daddy. Mereng para sesama Budhe kok malah ngerebuk klebon. Kowe iku bang. Kulo wong kono mbang ngrebukane Bang Titik. Mbak Yanti ki sing sok nggon video-video ka lho Mbak. Bener ketok aku wis tau weruh ki. Video apa ayo? Bajakan. Pada. Bener Mas Roni. Ditinggalke. Indonesia kok. Rukun Islam puniku. Op, ganti oper werk. Sahatate kang angka siji kang angka loro solat. Op, genti kowe yo. Dene kang telu. Poso. Lemuni Ramadan. Pos kadon. Op. Sapa kuwi? Bu. Yoga. Pa. Papat zakat. Ping limo ibadah haji. Rukun Islam sampurna. Dun tenan kok kowe. Liyane sampurna kok kowe gudang garam dhewe iki piye? Ya ben bervariasi yo. Variasi. Variatif ngono kok. Ayo, iki lagu religi. Ayo. Ayo Mas Gimbal. Eh, suara Sadro Padu. Muhammadur Rasulullah.
Ibu-ibu, Mbak Yu, Mbak Yu, pun monggo bali angker meneh. Iya. Bali angker piye to? Tekesil pinarak meneh, paling tidak memperlihatkan betapa potensinya pesinden-pesinden. Oh nggih, iki minangkane mau Mbak Ciprut sing saking Hongkong wau. Napa Mas? Ngersake request tembangnya dipun ganti ya iki ganti Lintang Asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, iki duet Mbak Nika karo sapa? Apal ora lo, galuh? Lo? Apal ya. Galuh Candra Kirana kuwi. Alah. Lintang Alian. Lintang Asmara, Lintang Alian. Ayo, Ken. Sepati sik, Mas, galuh sepati. Buta-buta galak sulae lunca-lunca. Mateng cika-cika nanda tempol kuri lanja. Ngedak bali, bari, wongi gak? Celon. Wongi bagus sok buta. Sorry ya, Mike. Aku kurang ngerti ya yang sini bang kuih. Apa? Sorry ya, apa? Sorry ya, Mike. Mat-mak. Wih. Saru. Iki. Iki wira suarane Mas. Yusuf. Panja Yusuf. Ini Panja. Kulo Panja ipun, Laden ipun. Oh, Panja toh kowe? Panja, nggih. Panja kok karo dalange kok gandeng panjake. Apa ngoten? Ya aja ngono ya. Namine sinten, Mas? Nami kula Galuh, Mbak. Oh, Mas Galuh. Iki wis di anak siji aja tok kul-kul kowe. Wah, dereng ding. Sing manak bojo kula sanes kula ngira, Pak. Oh, ning lak atas perbuatanmu. Oh, nggih, nggih. Sponsore kula sponsore. Nggih. Kaduri Lintang Asmara. Lintang Asmara. Ayo Mas Kimbul. Lintang Asmara. So, masih bersama Niken Salindri. Pade gak? Pade leren sih ya. Ayo Mas. Leren di sih. Deman tenaga nih. Ayo lo. Siang Pandora setiaku bisa handueni marang san jasu aksbi Balenciani
Om. Matur nuwun. Iki sapa ki mau? Galuh, galuh. Galuh ki apa anake Sadirana to? Hah? Lah pripun? Kok mlayune kok? tapi mau jogete oh. Wah, jian iki sajae alirane suarane seriusan. Heeh, tenan. Katakan Mas Galuh lek ku nyanyi nganti kler kabeh. Yo grogi kowe. Ora, ndelok esemane main cepe wilo jen. Gingsule wilo gingsule. Kayak ora gingsul kae. Merokah. Lah Mas Yusuf kan yo gingsul to. Gingsul rata ning ngarep. Andiane. Jenenge ora gingsul. Ning dadi lan manise. Iya. Kadang kalau dipandang orang itu seperti kekurangan tapi justru menambah kemanisan seseorang. Oh, iya. Ngono. Mas Galuh kae gingsule siji wae manis, pone nek gingsule pitu. Bah. Oh ya ora. Ya malah kentekan cangkem lho. Ah, iya. Iya. Nggih. Ki mau sing saking PGRI wau. Pik, po kanu. Pik, PGRI ngesake apa? Tayub. Tayub. Oke. Okay. Heeh, oh, iya. Pun diaturi mumpung temriki kok. Kali sinten ngejak Tayub, Tayub. Sing budi kula malah dereng ngerti sing Tayub sing budi jenengan. Ha iki Tayub kabeh. Oh, Tayub. Iya, karo Via kuwi, Via. Via Valen. Via Patro. Oh Pia Patro. Ah iya. Pia Patro. Dan lanang setengah wedok kuwi mau. Iya. Oh, ayo. Ayo. Sepasti ya. Ayo yo. Iki kok nyanyi malah ngejak mojok. Kowe iki jogetane ngono kuwi, Mbah. Jogetane tergantung spot. Ora ngono kowe tae kowe iki cahe anteng jebule memeti. Padake pitik. Lah pitik nopo lae iki lho? Enten mangsane. Oh, mangsa ketiga lan mangsa rendang. Nggih no. Nek pas kodanan ya ngono kuwi mau. Heeh, ya ora apa-apa. Itu style seseorang tidak boleh di apa rubah-rubah. Anjir. Sopo jenengmu, Dok? Via. Via sopo sing cetha wae? Via. Lah ya Via sopo? Via Patuk. Via Patuk. Lagi Pak Via Patuk iki ya iki lho. Oh iki. Okay. Arep mangan mboten? Hah? Ngersake? Engko cuci mulut wae ya. Oke. Okay. Berarti keren-keren. Iya no, malah tak nikmati yo. Via. Boleh nggih. Tayub kira-kira mbok aturi gedhe ngopo, Nduk, sayang? Nika wau wonten pamundutan apa ya? Tambo kangen. Tambo kangen. Podang kuning apa tambo kangen apa? Manut. Lho ya. Jenengan milih. Ma aku sak ono. Lah jenengan dagelan iki. Lho aku sak geleme kok sak onone tak pangan. Oh. Kok kon milih. Lah kersa sing manuk napa sing manuk? Manuk. Manuk. Oh, lah senengane padha aku guna. Ini bapak-bapak nih ini ternak manuk okeh banget. Oh iya. Okeh banget Mas. Podang kuning ya. Oke. Ketau kan pun pelok toh. Oke. Saat ini yang selindro. Podang kuning ning nyamping parang. Semekal cinti cunduk kembang. Ubah nopo. Aku anggar gak pake lagu mesti disaruwe. Lah utuh trepe kok. Lah witek nopo ngapalku ya kuwi kok. Ah ya podang kuning. Kuwi berarti termasuk wong kuno anggere apal kuwi. Ora sah. Langsung bae. Langsung Nduk sayang. Oh nggih. Tayub kowe. Iya. Enggak, Mbak. Iso awan ning omah. Wes ora krasa kalu yunan anggere isih tak sayang pengopeng miberanggung ora krasa iso awannya dimani. Amen.
Sapa? Sapa jenenge? Via. Via. Oh iya iya. Sapa-sapa mah? Wong yo mengo lho kok mbok seneni to. Sapa mau? Betty. Hah? Betty. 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 Biasane anggar sing wong lanang ora wedok ora mesti jenenge Betty. Oh iya. Ha iki ngene Mbak Gareng. Nggih dawuh. Mbak Niken anu ki tak neruske lakon riyen. Lho lah ya ora diteruske iki kepiye? Lah kandhane kok. Oh iya no. Iya Mbak. Kok goro-goro lagi? Hah? Kau goro-goro apa lagi? Ya nganggu bariki. Oh iya. Lakon sedilo. Iya, kok sedilo suwe? Oh iya iya. Yang suwe rak lakon nuripin jenengan ini. Oke mas, dari akan kloteng godawu. Matur sembah nubun. Napa dugi goro-goro ini? Lah aku kontek opora. Maksudnya ini dugi goro-goro buatan. Aku ini komandani kowe bengiki. Aku kon goro-goro opora. Lalu ini balik Pak Haji pripun. Loh? Pak Haji ki manut dalang. Ngoten. Ayo wani ra kowe merintah aku. Ya wis engko tekan gara-gara ya. Tambahi piro? Oh. Mah dhuwit saweran kowe ki aku. Ora tetep tak kancani. Iki ning kuthoku dhewe, Mas. Oke, okay, yeah, matur nuwun. Yeah, yeah. Tak sembah nuwun. Engko mampir ya. Hah? Mampir. Lah nek rono ki ngelengke ra kok mampir. Lah ya ngelengke lho sing ngongkon mampir niku mah sapa? Lah kono ngono. Oh mampir ning jalan tol kono kok. Walah. Ya ya. Ini kan sih ya. Kan. Ya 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 ya. Nah, matur nuwun. Ya. Ngapun terus saya kelepatan Mbak nih kan Mbak Gareng. Ya Mbak. Ayo nduk terus ke lakoni sing nduk. Ya. Ayo kirim Fatih kasih kanggo para pemuda dalang. Ya. Khusus on ilaruhi kan susunan Kalijogo. Wa ilaruhi kisina nugroho. Wa ilaruhi para pemuda dalang sak Nuswantara Al-Fatihah.
Amin. Yo, ayo terus lima, ayo. Tan samar pamoring sukma. Sinok maya minaya ngasa pesine panteleng ing kalbu. Pambukane warana talar len saking liya playa pengaluyup. Pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati.